duwe bojo. Duwe. Lah, diingoni apa? Ya kelawongan iku mang. Anakmu sekolah. Sekolah. Gawe bayar apa? Ya kelawongan iku mang. Yalah, dak bisa enak anakmu Nut. Lho penak iku. Gak iso enak, gak iso enak. Wong sekolah saiki wis ana ngene atas. Ono atas endi atas angin. Sekolah SMP wisan. Anakmu sekolah SMP? Iya. Wong arek padha mbek kon ngono kok iso sekolah SMP iki lho. Lah aku sing gak iso sekolah. Nek anakku iso. Wong akte kelahirane anakmu ya gak ono. Gak iso nerusno nang lanjutan. Apa maneh kan didelok saiki bapak ini nyambut gawe apa? Ditulis. Iya. Anakmu jenenge apa? Jenenge anakku ah. Iya. Kartono. Kartono dalem Pak Guru. Bapakmu nyambut gawe apa? Kelawongan. Apa ono wong nyambut gawe kelawongan? Kamu lah. Oh jadi ana wong kelawongan. Gak ono wong nyambut gawe kelawongan iku. Lah katanya nyambut gawe apa nek gak kelawongan? Ya apa Nut? Iki arek gak iso sebel iki ya perkara kaya dikae kaya kelawongan iku. Bojone gak iso lemu ya dikae kaya kelawongan iku. Kon kok main doaku ya? Aku Iya. takon. Lah kon ku nyambut gawe apa? Lho lek aku ngono lak kaok-kaok. Kalau iku apa iku? Ngidung. Ngedong ambek kelawongan ku padha. Jek. Waduh, sepurane aja sampai kena mic iki. 90.000 rusak iki kok. Aduk dideleke kene ae. Nempuhi aku kok iki 90.000 are. Sing iki ya. Iya, lek sing iki murah 17. Ngene Nut. Iya. Tak kandhani. Heeh. Lah lek panjene anakmu sekolah Iya. kudu bayar larang. Lah lek panjene penggaweanmu iku gak ono, kaya kurang gede, Iya. gampang. Temenan apa Lho, ya apa kan iki? Nyambut gawe apa iku? Lho. Saiki kon ambek bojomu munine ya apa sih bareng wis rabi muni gotong royong apa enggak? Iya. Nah, lek wis muti gotong royong, masih wong wedok iku nurut, tapi lek wong lanang iku kayane kurang gak enak. Ngono lho. Lah, gotong royong iku sing enak. Iya. Bisane cukup, wong lanang kudu ngerti soal ekonomi. Iya. Regane beras saiki pira, regane lenga pira, regane bumbon-bumbon pira. Nek padha weruhe, iku iso slamet. Nek biyen wong lanang ro regane beras jarine cupar. Iya. Tapi saiki kudu weruh sebab lek kapan rega-regane iku mundhak, iki lek wong wedok masak gak enak, wong lanang muring-muring. Nah, mulane kudu weruh nek saiki wong lanang regane bahan-bahan makan. Lah aku kate kowe blonjo wong wedok iku lang bayar aku mek piro sih? Bayarmu piro? Wong mek 300. Lho sedina 300. Iya kok njoko. Lho kon pangan iku. Iya. Ya apa no, duit 300 dikongkon urip iku ndek endi? Dipaiti. Durung bayare sekolah anake. Iya. Durung belanjane bojone, durung rokokmu, durung golek kon mangan damen. Gak cukup, Nut. Gak ngono omongmu kok sing aku malah damen ya kan. Lah bisane kon gak mangan damen? Ya apa? Gampang. Blonjo titik tapi cukup. Kon tahu ta blonjo 300 cukup iku. Lho bisa cukup. Lah lek aku iki 300 Iya. wis murah kapi sebab duwe cara dhewe. Aduh, carane duit 300 ku ya apa masih kon gak bisa coba ta. Saiki beras regane pira? 200. 200. Nah, nek 200 iki golekno eketan papat. Golek wong sing dodol beras, Iya. sing murah, sing antri. Lah iku kesempatan. Carane ya apa sih? Pamane wakman sing dodol beras. Iya. Uyel-uyelan berase enak tur murah. Iya, iya. Anane murah sebab beras-berase dhewe, Iya. panen-panenane dhewe. Iya iya. Wetno ae masih kono nek mburi. Iya. Wakman nempor berase. Lho lak ketok eketan papat ta. Iya, iya. Iki ndelok kon lho Nut. Kon ndek mburi nempor piro? Lho lak ndelok ngene sih. Iya, iya, gak Lah ketok. iki tangan sing kanan gerabak. Terus? Lah ono sing kotak-kotak iku. Iya kotak-kotak. Kapan gerabak-gerabak kresek. Apa iku? Bawang putih kerawuken lebokno sak. Salam. Bleng. Iya. Iya iya. Gerabak. Gerabak, mana? Ketok empuk-empuk. Apa iku? Terasi cuwilen lebokno. Bleng ngono.
Duit wutuh Duit wutuh blonjo pepek. sak dadi botekan. Lah ya carane Ya apa anu. carane ya apa? Mosok ngono gak iso. Ya ewo lho kaya aku iku. Lah lek kon ngono ya lho, saiki nek tuku lengo, iso kon. Ya gak iso. Lengo saiki larang. Ya. Ya apa? Carane duit gak kalong iso oleh lengo kletik sak botol. Waduh carane ya apa gak Lho. duit? Ya apa? Dolek landuk cilik, Anduk cilik sampirno pundak. bunda. Mlaku ana nggone wong dodol lengo jero pasar. Lek wis ketok blek iku dibuka didelok lengo kletik liriken. Roto nop lho masalah. Sepuntene mawon Pak, dadak anduk kula roto. Cekelen cetebatan gon mlayu persen. Sak botol nut. Aku nggawa anduk, Iya. nang pasar ono blek. Iya napa nang kletik. Eh. Nek bensin ya apa? Terus apa? Terus tak joko tak terus diobong wong sing duwe apa Lho apa? Ya kobong Lho, bagus mateng kon. Enak wisan. Enak. Bojomu berase tambahke sebab akeh sing nyelawat. Enak wisan. Nek ngono ayo gelut ya, Bu. Kok pendapatmu kok kaya ngono ya apa kon? Sik, lek kon kepingin sugih gampang Ya, Cak. ya apa sih? Bojomu rambutnya dawa apa enggak? Dawa. Aduh, sugih no. Aduh, Bakale sugih iya, kok. iya. Duwowo sampeene kok. Syukur lek wong rambutnya dawa iku nek wong wedok ilah-ilane jaman kuno. Iya, iya. Nek dawa rambutnya dawa umure jembar pikire. Ya duwowo. Aduh, sugih no. Sugih. Muga-muga lek pendongamu. Lah saiki nek suri sedina sewengi ping pira? ping pindho. Oh, melarat, melarat. Loh. Melarat kere, bojomu kere wis. Loh. Kere. Kok melarat ya wis? Dalane kere. Lah kok melarat ya apa? Nek suri ping pindho kere dalane. Lah suwe ping akeh. Lah, carane suri ya Iya. sedina sewengi kudu ping 10. Perlu Jam nih. 6 esuk suri, jam 8 suri. Jam 10 suri, jam 12 suri. Ya, jam 2 suri, jam 4 suri. Ya, jam 6 suri, jam 8 suri. Lah kakek sedina sewengi oleh 1 kilo. Sopo ro? Bodolane lak ono Kakek trong bengi oleh 2 kilo. Saiki rambut sing dawa iku sing ukuran swidak senti, 1 kilo regane sik 6.000. Kaget rong dina oleh 10 kilo. Terus ngene. Oleh 10 kilo. Nggih. Bojo gondol. Lho kan bojo gondol gak seneng. Gak seneng. Lho ya apa sih kan iki? Bojo gondol seneng. Ana perlune ta? Perasamu gondol gak iso lunga-lunga ngono ya. Gak iso. Lho carane oleh duit. Ya apa iku? Ceten ndase. Dicat Iya, putih, dicat putih utawa dicat kelawu. malah kaya PM ngono. Ngate kono nggone daduan kowe ini. Nolak waduh bapak. Bapak apa bojone sanut. Model-model Enak wis ya ampun. Masa sembarang kok mesti repot kon niku. repot ae iki lho napa? Apa? Iki lho. Ngene lho, Mas. Usah perkara blonjo apa sih? Sanut iki duwe bojo duwe anak. Iya. Nyambut gawe bayaran gak cukup tak kandhani. Pira bayarane? 300. Kon kandhani ya apa bisa Kandhani nyukup? bisane sugih nek bojone rambute dawa. Iya. Tak kongkon sedina sewengi suri ping 10. Bodolane dolen nut. Kaget suri sedina sewengi oleh 2 kilo. Lah, iku nek oleh 2 kilo. Iya. Kaget oleh 10 kilo. Kari ngitung ae 6.000 ping 10. 15 kilo bongko bojomu. Kon nyambut gawe kayamu pira sih? 300. 300. Iya. Nyopre cukupe ngatur soal sing dipangan cak keluarga. Iya. Bojomu pira sih? Sito. Anak. Papat. Anak papat. Papat. Blonjo 300. 300. Cukup dipangan wong 6 termasuk awakmu. Iya. Gampang. Ya apa? Ojo ditempurno beras. Nah, iki lho selamat iki. Ya apa iku? Sing 150. Iya. Tukono paku. Nah, cocok. Iya, iya. Sing 150 tukono banyu. Nah, iya bener Gak iku. perlu nih. Perlu nih. Paku ojo dipangan. Ya apa? Kok ngemut ae. Ya, cukup nek Kuat pirang tahun kon. ngono. Tuku ana paku dodol, Iya. karo paku rengene wis. Upamane pipo ya apa pipo. Lho luwe-luwe ngono kaya es lilin. Iya, cukup. Oh, ngombe banyu. Lah. Banyu ngombe aja akeh-akeh sego. Iya, titik ae. Iya. Wis tak coba. Ya apa? Anakku tau mbeni entek setengah blek tak junjung kocak.
Aja. Aja dikene eno. Junjungan biasa ngono ae. Wis kon praktekno iku. Wis Kocak. Nek ngono ganti. Yo gantiin, Mas. Aja ditukokno banyu. Apa? Tukokno glepung kanji. Lah iku no, cukup no. Duit 300 tukokno kanji kabeh dibobor. Nah, iku lho. Dipangan wong 6 cukup. Wah, wong 10 cukup. wis aku dikandani Kang Mukmin. Jenang kanji sik. Eh. Bang anakku tak kei jenang kanji Eh. ya betul-betul nang lapangan. Ya iku kaku kabeh anakku. Kena kanji. Kena kanji. Lho kaya dibasah. Iya. Basah ono, mari ngono setrika maneh. Nah. Manut kon iki mateni wong kok mateni. Dadi gak cukup ya duit 300 Gak ya. cukup. Ha iki ana penggawean borongan. Lah, Nek aku gak kuat tenagaku wis koyo ngene. Iya. Kon gelem. Gelem wis, gelem. Tak dudukno. Iya. Cuma bondo ember mbek pacul. Iya wis, iya. Enak bisa. Rukun kali metro iki. Nah, Iya. Iya. Kali kono iku ya. Iya. Bendungan tengah bener. Iya. Nes bendungan rapat, banyu sing lor kurasen ngedul. Lah ngono no bener. Nes banyu lor iku mau sat, bendungan jebolen maneh. Nah. Banyu kedul balik ngalor. Mari ngono bendungan maneh sing Lah rapat. iya no. Banyu kedul gua ngalor. Wis bagus. Jaluk pirang Nah, tahun. wis temen, Mbak. Jaluk 2 tahun yo 1000 tahun yo gak putus-putus iku. Lho iya iku kan penggawean. Lah apa bayaran jaluk sapa iku? Lah kok nyambet kena endi? Ono kali. Lah jaluk kali kok. Iya no, iya bener iku no. Kok bener. Jaluk kali wis. Gak penak nyambut gawe iki. Ya apa? Boleh amu diangele. Jane wis mang mrene aku. Di omah ono dayo. Sopo ya dayo? Bojone sanut nangis mrono. Iya apa jane? Duh lagi mang melas aku ya melok nangis pisan, Bur. Duh Dek Jamil mboten pandai cak sanut ta. Agak mulai 3 dino aja. Belum dino gak mulai. Siapa tiba? Ngomong aku mboten panggih. Kayak napa mboten mikir belanjane anak bojone mboten dipikir dikleleraken. Lho niki kepingin mangan warak nyandang foto. Kok niku gak ngingoni bojomu apa? Ilokno. Tuwek gak mambu tuwek bangsat. Ilokno. Wani rabi, wani nyandangi ngoni lah. Lek carane ngene lak nyiksa batine wong wedok kon. Kawan kon iki bapakku aku. Ilokno wes. Kon bolon dhisik kon iki. Nah lek kirane wis gak kuat rabi, gak kuat ngingoni pegaten bojomu. Ngono. Oh kate kon pek ngono ta. Hei, ngepek bojomu aku atene. Apa? Wong bojomu mlakune kesopanan ngene terus niku. Ngene lho, Nur. Kan duwe anak duwe bojo iki ya sing nyukupi. Iya. Sebab ana paribasan wong lanang iku presiden rumah tangga. Sing perdana menterine. Lah didik akeh kon iki tanggung jawab. Tang sapa iku? Nang bojomu. Lah duduk sana duduk kadang kok. Lho, lek apa? Oh, wegah nyandangi. Yo. Wegah ngingoni. Lah biyen janjine gak ngono kok. Lah ngono ya ora biyo sapi ae kon. Lah duduk bolos ya, Om. Duduk bolos, ya. Lah yo dhuwit lah kok enake. Kon biyen niku lho kawinmu iku nok endi? Kok gak ono perjanjian ngono iku? Ya mesti Wong ae. nek wis rabi, terus oleh surat apa iku? Surat kawin. Kawin. Hmm. Nok kono kan tercantum, Mbak. Iya. Bocone iku. Ya apa ya kok? Kudu ngawasi, Ngawasi, ngingoni, Ngingoni. mendidik, Mendidik. ngomahi. ngepuki. Lho. Arek iki wanyine dudu menungso. Lah, Iki iki- lak lempung dikai nyawa ah. Gepukan sing ndi? Ngene iki sewane yang setahun 2.000 sih. Apane sih? Do nyawa kok kerasan melok kon. Lho panjenengan loro silakan. Pira? Loko. Lah wong wanyine ngomong wis gak tetes. Lah ngingoni anak bojone maneh iso, Apa Bor. sih? Durung cukup umur ya rabi kok. Apa sih? Lho, Lho ngarani loro ae loro. Lho kok pelat sih iki? Pelat iki, pelat. Iki lho. Balik. Iki tak ono Ini lagi. pelat tuh kon. Lah ya kon ngarani ngene ae kok loro. Lah, pelat ta. Pelat. Lah, Kan. ngene kan, dobel. Oh, Iya. Paribasan. Iya. Enak konco siji, agak kaya konco. Oh, kurang bareng. Kurang bareng. Enak konco siji, agak kaya konco. Oh, lho gak bareng. Gak bareng. Bareng nyek lho. Enak konco siji, agak kaya konco. Sajagat. tambah kuat nek kancamu sajagat. Oh, iya. Sandandane nek kekancan iku sajagat. Enak. Sandandane Iya. wetan deler.
Kulon. Bolo. Wetan. Kabeh. Wetan. Komek dodol. Wetan. Apa? Kulon bolo. Kidul musuh. Tengah. Wong gendeng bapak. Tapi muni ulur-ulur Gak iso, gak iso. Gak iso. Aku lobat ya. Aku logat. Kilo bakul obat tak tawane nyoto hebat ujarine obat kuat fikus tapsul kamu jarang dadi sehat dan seluruh masyarakat jo sembrono joro warasane ojo keliru iki khusus kanggo fikosen kapsulis nyoto goyang lan loro koyoke masawate figur sing kapsul iki bakul obat tak tawane obat kuat fikus tapsul aku dadi sehat khusus kosen kapsulis nyoto ojang lan kaleno ora koyo masawate figur sing kapsul iki Iya.
goriti akeh pelang rasa pendino sing ati-ati ali-ali lamatane kantelono matane aja lali karo jumpae tunggal bangsa lah seje pulo Cigendeng Ono kodoke. Endi? Ha iki. Padha lho kungkung penak rek. Muni rek lho iso. Lah iki kok gak iso. Lah bener. Sokunge aku kuwe. Rek. Rek kong. Ya kodho gak iso muni rek, cocok nek dadi kodho. Kodho pelat. Jange rek lak muni ngene. Rek, rek, rek. Rek kong kungkong. Ya kungkong. Lo mati yo kawan. Kok padha kok mati.
Sampai di sini saudara, terminal Kending dan Laku kami akhiri. Tidak lupa kami atas nama wakil pelawak, kalau ada kesalahan atau kurang menginginkan dari layanan kami, minta maaf sebesar-besarnya. Dan kami ucapkan terima kasih sekali lagi dan selamat berhibur bersama keluarga Ludruk Persada. Thank you.